Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra-putri kelas gangsal ingkang kula tresnani. Dinten iki monggo sareng-sareng sinau babagan peristiwa alam. Saderengipun monggo kita sedaya sareng-sareng berdoa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Monggo putra-putranipun Indriyo buka buku paket remen basa Jawi halaman 38 atau 38. Diulang pertama, persepsinya. Prastawa atau peristiwa. Prastawa kuwi padha karo peristiwa sing narik kawigaten. Umpamane kobongan, banjir, gempa bumi, gunung jeblug, perampokan, lan sakpiturute. Prastawa itu sama artinya dengan peristiwa yang menarik perhatian, seperti kebakaran, banjir, gempa bumi, gunung meletus, perampokan, dan yang lain. Kedadian sing kaya mengkono kuwi wis ora bisa dikira-kira kapan tekane lan sepiro gedene. Mula kita kabeh kudu waspada. Kejadian yang seperti itu tidak bisa dikira-kira kapan datangnya dan bagaimana besarnya kejadian tersebut. Sehingga kita semua harus waspada. Waspada ateges kita kabeh kudu njaga lingkungan kanthi becik. Njaga papan panggonane dhewe-dhewe kanthi lantip ing pamawas. Muga-muga prastawa apa bae bisa nggawe apik, ora nggawe kapitunan. Waspada ini artinya kita semua harus menjaga lingkungan dengan baik. Menjaga papan panggonan atau tempat tinggal kita masing-masing nganti lantip ing pamawas. Semoga peristiwa apa saja bisa membuat kebaikan, tidak menyebabkan kerugian. Poin A. Maca kanthi swara cetha. Wacan ngisor iki wacanen nganggo swara sing seru lan cetha. Teks di bawah ini dibacakan dengan suara yang jelas, yang keras dan jelas. Endut lapindo. Irah-irahane endut lapindo atau lumpur lapindo. Senajan ora ana kurban nyawa, ning musibah sing disebabake bludake endut saka sumur pengeborane PT Lapindo Brantas, Sidoarjo, nuwuhake kapitunan gedhe tumrap masyarakat. Omah sing wis dibangun apik ujug-ujug rusak bluberan endut. Akibate 4.000 warga saka 4 desa ing wewengkon Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur diungsekake. Akeh warga sing kelangan pegawean, kena penyakit lan uripe dadi ora tentrem. Di musibah yang disebabkan oleh melubernya atau meluapnya lumpur dari sumur pengeborannya PT Lapindo Brantas di daerah Sidoarjo memang tidak ada korban jiwa, tetapi menimbulkan kerugian yang besar untuk masyarakat. Rumah yang sudah dibangun bagus tiba-tiba rusak karena terkena lumpur lapindo. Akibatnya 4.000 orang dari 4 desa di daerah Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur itu diungsikan. Banyak warga yang kehilangan pekerjaan, terkena penyakit, dan hidupnya tidak tentram. Endut ing Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo durung bisa diatasi. Penduduk cacah 4.000-an, warga Desa Siring, Jatirejo, Reno Kenongo, Ing Bendo,
sing ketaman budakan banjir endut, uripe saya mrihatinake. Akibat daerah banjir endut, akeh warga kang ora bisa mangkat nyambut gawe. Para warga padha melu siaga 24 jam. Lumpur di Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo belum bisa diatasi. Penduduk yang sekitar 4 ribuan ini yaitu warga Desa Siring, Jatirejo, Renoknomo, Kedung Bendo yang terkena luapan banjir lumpur ini hidupnya semakin memprihatinkan. Akibat daerah yang terkena luberan lumpur ini, banyak warga yang tidak bisa berangkat bekerja. Para warganya pada mengikuti siaga 24 jam. Kanggo njagani supaya endut ora mlebu. Omah-omah sing lagi rampung direnovasi, ngarep lawange diguntu, blabak karo wedi. Senajan ana bantuan kendaraan saka Lapindo, Brimob, lan TNI kanggo ngangkut warga sing arep ngungsi, ning cacahe ora nyukupi. Akeh warga sing nyewa kendaraan dhewe kelawan regane larang. Jadi mereka para warganya itu siaga 24 jam untuk menjaga supaya lumpur ini tidak masuk ke rumah-rumah yang lagi direnovasi. Di depan pintunya ditutupi dengan papan dan juga pasir. Sebetulnya ada bantuan kendaraan dari Lapindo sendiri, dari Brimob dan juga TNI untuk mengangkut warga yang mau mengungsi, tapi jumlahnya tidak mencukupi. Banyak warga yang menyewa kendaraan sendiri, tetapi harganya mahal. Akeh wong padha ngalami kapitunan amarga omah lan bondo donyane padha kelelep endut. Apa maneh toko-toko sing kebak bahan bangunan kayata pipa, kayu, wesi, semen, barang-barang elektronik uga kelelep endut. Banyak orang yang mengalami kapitunan. Kapitunan ini artinya kerugian karena banyak rumah dan benda-benda miliknya itu pada terkena lumpur atau tenggelam karena lumpur. Apalagi toko-toko yang penuh dengan bahan bangunan seperti pipa, kayu, besi, semen, barang-barang elektronik juga terkena lumpur. Para warga amung duwe pengarep-arep supaya pihak Lapindo mangerteni sengsarane rakyat sing saiki lagi kaya ketindes. Lapindo kudu menehi ganti rugi samurwate marang penduduk selaras karo kahanan sadurunge ana musibah. Bab omah, lingkungan, kesehatan, lan liya-liyane uga kudu diperhitungake. Banyak warga yang mempunyai harapan supaya pihak Lapindo ini mengerti sengsaranya rakyat yang sekarang ini seperti kaya ketindas. Lapindo harus memberikan ganti rugi kepada penduduk seperti keadaan sebelum ada musibah, seperti rumah, lingkungan, kesehatan, dan yang lain juga harus diperhitungkan. Semoga bisa dipahami ya untuk teks mengenai lumpur Lapindo. Nah, saiki poin B yaitu negesi tembung. Kamu bisa lihat di halaman 40. Ayo tulisan tembung-tembung kang durung kok ngerteni tegese utawa karepe ana ing wacan. Banjur golekna tegese ing basa ngoko lan bahasa Indonesia. Yang pertama ada tembung di teks cerita tadi ada kalimat atau tembung kapitunan. Tembung hukumnya itu artinya rugi. Artinya musibah endut Lapindo ndadekake rugine masyarakat. Terus yang kedua tadi ada kalimat endut. Sebetulnya itu ada L-nya, lendut. Tembung hukumnya lumpur. Tegese musibah endut Lapindo ing Kabupaten Sidoarjo durung bisa diatasi. Untuk yang 3, 4, 5
Kalian bisa isi sendiri ya, mengenai tembung-tembung atau kalimat-kalimat yang kalian belum tahu artinya. Nah, saiki piwulang kalih atau pertemuan yang kedua. Poin A, maca batin atau membaca di dalam hati. Maca batin beda karo maca teknik. Cara maca batin luwih nengenake utawa ndisikake pemahaman utawa pangerten bab isine wacan. Tujuane maca batin kanggo ngerteni isine wacan. Jadi maca batin ini beda dengan membaca teknik atau membaca dengan ada suaranya. Cara membaca batin lebih mengutamakan untuk memahami atau mengerti dari isi teks bacaan. Tujuannya maca batin untuk mengerti isine teks bacaan. Teknik maca batin digunakake kanggo nglatih daya pangeling-eling lan daya panengkepe pikiran bab informasi sing diwaca. Jadi teknik maca batin ini digunakan untuk melatih daya ingat dan juga daya tangkap pikiran bagian informasi yang dibaca. Ana ing teknik maca batin, lambe lan swara ora makarya, mung ngandhelake mripat lan pikiran. Jadi di dalam teknik maca dalam hati ini, lidah dan suara tidak bekerja, hanya mengandalkan mata dan pikiran. Jadi lambe ora oleh umik-umik lan nyuwara, tangan utawa driji ora entuk mudini. Semono uga sirah ora entuk obah melu arahe wacan. Jadi mulut tidak boleh bergerak dan bersuara. Tangan atau jari-jari tangan tidak boleh menunjuk bacaan. Selain itu, kepala tidak boleh mengikuti arahnya membaca. Gunung Gamping Ambar Ketawang. Kanggone warga ing Yogyakarta, cagar alam Gunung Gamping Ambar Ketawang kang dumunung ana Desa Ambar Ketawang. Iki kondhang amarga saben sasi Sapar ing papan iki diadani upacara saparan kanthi mbeleh petakak diganteni arak-arakan. Di daerah Yogyakarta ada cagar alam yang namanya Gunung Gamping Ambar Ketawang di Desa Ambar Ketawang. Ini terkenal karena setiap bulan Sapar di tempat ini diadakan upacara saparan. Ing sakidule Gunung Gamping iki patilasan Kraton Ambar Ketawang. Tilas kratone Pangeran Mangkubumi sadurunge pindah menyang kutha Ngayogyakarta tanggal 7 Oktober 1756 Madeg. Jadi di sebelah selatan Gunung Gamping ini ada patilasan dari Kraton Ambar Ketawang, yaitu patilasane kratone Pangeran Mangkubumi sebelum pindah dari kota Yogyakarta tanggal 7 Oktober 1756 itu diri. Nanging kanggone ahli geologi, Gunung Gamping iku unik jalaran ing donya iki mung ana loro, ing Inggris lan ing Yogyakarta iku. Tetapi menurut ahli geologi, Gunung Gamping ini unik karena di dunia ini hanya ada dua, yaitu di Inggris dan di Yogyakarta. Dianggep unik jalaran umure watu Gunung Gamping iku wis luwih saka 50 juta tahun. Mangka gunung-gunung Gamping liyane umure ora nganti sakmono. Dianggap unik karena umurnya batu Gunung Gamping ini sudah lebih dari 50 juta tahun. Sedangkan gunung-gunung Gamping yang lain umurnya tidak sampai segitu. Dek biyen sadurunge entek ditambang, gunung iki dadi sumbere watu kapur ing Yogyakarta. Bangunan keraton, beteng, taman sari, lan bangunan-bangunan liyane ing Yogyakarta watune saka Gunung Gamping sing kawentar unggul dhewe kualitase iki. Waktu dulu sebelum habis ditambang, Gunung Gamping ini
menjadi sumber batu kapur di Yogyakarta sebagai bahan bangunan keraton, benteng, taman sari, dan bangunan-bangunan yang lain di Yogyakarta. Batunya dari Gunung Gamping yang terkenal memiliki kualitas yang unggul. Wiwit tahun 1930 tekan 1940-an, Gunung Gamping iki didinamit dening pabrik gula Padokan. Jadi sejak tahun 1930 sampai 1940-an, Gunung Gamping ini digunakan sebagai pabrik gula Padokan. Kapure digunakake kanggo bahan ngresiki jladren calon gula pasir. Jadi kapurnya ini digunakan sebagai bahan untuk membersihkan adonan calon gula pasir. Ngarepake Jepang ninggalake Indonesia tlatah Gunung Gamping wis kebak jurang-jurang jero jalaran penambang saya jero anggone goleki watu. Watu gampinge dinyatakake entek kira-kira tahun 1950-an. Rahayune, Jawatan Geologi Bandung cawe-cawe kirim utusan marang Kasultanan Ngayogyakarta supaya sisa-sisa Gunung Gamping ing Dusun Tlaga iku dikonservasi, didadekake cagar alam. Setelah Jepang meninggalkan Indonesia, daerah Gunung Gamping ini sudah banyak jurang-jurang yang dalam. Batu Gamping dinyatakake habis kira-kira tahun 1950-an. Sehingga Jawatan Geologi Bandung ini mengirimkan utusan kepada Kasultanan Ngayogyakarta supaya sisa-sisa Gunung Gamping di Desa Tlaga itu dikonservasi, didirikan cagar alam. Panyuwune Jawatan Geologi iki dituruti. Sisa watu sing isih banjur dipager nganggo kawat berduri. Nalika taun 1956 barengi pengetan 200 taun adege kraton, kampanye pelestarian sisa Gunung Gamping iki diadani kanthi gede-gedean. Permintaan dari Jawatan Geologi ini dituruti. Sisa batu yang masih ada banjur dipageri nganggo kawat berduri. Pada tahun 1956 bersama dengan peringatan 200 tahun berdirinya keraton, diadakan kampanye pelestarian sisa Gunung Gamping ini. Diadakan sampai besar-besaran. Sawise diusulake Jawatan Geologi, sisa Gunung Gamping iku dening pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta dipageri nganggo kawat uji lan dinyatakake minangka cagar alam. Setelah diusulkan Jawatan Geologi, sisa Gunung Gamping ini oleh pemerintah Yogyakarta dipageri dengan kawat uji dan dinyatakan sebagai cagar alam. Nalika jaman Orde Baru, cagar alam kang ambane 1084 hektar iki dipageri nganggo batako lan diwenehi rumah penjaga sarta pelataran kanggo upacara saparan beleh bekakak. Dulu pada saat Orde Baru, cagar alam Gunung Gamping ini yang luasnya 1084 hektar ini dipageri nganggo batako dan diberi rumah penjaga serta pelataran halaman untuk upacara saparan beleh bekakak. Itu tadi teks bacaan mengenai Gunung Gamping Ambar Ketawang. Semoga bisa dipahami ya. Nah, cukup semanten pembelajaran dinten niki nggih. Mugi-mugi tansah wonten manfaatipun. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang kathah kesalahan-kesalahan. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.